Sugeng enjing Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Sang Kristus Yesus. Sugeng pemanggihan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara. Rebo Kliwon gangsal 11 Maret 2023. Wawasan kitab suci dinten menika kapethik saking Yukanan 7 ayat 11 ngantos 3:1 kasambet 3:7 ngantos dumugi 3:9. Ingkang badhe kawaos Yukanan 7 ayat 3:7 ngantos 3:9 ingkang mekaten sabdanipun Gusti. Bareng dina wekasan, yaiku nalika gedhe-gedhening riyaya mau, Gusti Yesus jumeneng sarta nguwuh. Sing sapa ngelak iku maranana aku lan ngombeya. Sing sapa pracaya marang aku iku kaya wiraose kitab. Ilen-ilen banyu urip bakal padha mili saka ing batine. Pangandikane mangkono iku mau kang dikarsakake yaiku roh kang bakal ditampa dening wong-wong kang padha pracaya marang panjenengane. Dene nalika semono Roh Suci durung rawuh amarga Gusti Yesus durung kamulyakake. Rahayu saben kita ingkang mirengaken sabdanipun Gusti lan ngestokaken. Hosiana, amin. Banyu panguripan. Nalika kita ngraosaken hawa ingkang benter sanget, srengenge cemlorot, cemepret, kinten-kinten, menapa ingkang dipun ajeng-ajengaken? Mbok bilih kita lajeng bayangaken wonten angin semilir ingkang ngicalaken hawa sumuk. Saged ugi mbayangaken ngunjuk degan utawi ngunjuk es, supados ngraosaken seger lan ngicalaken ngelak. Pancen nalika dipun aben-ajengaken kalian hawa sumuk, benter sanget, lan srengenge cemlorot, kita mesti ngraosaken ngelak lan kepengin ngunjuk ingkang saged maringi kesegeran. Menika saged kelampahan awit badanipun manungsa 60% isinipun toya. Menawi kirang toya ing badan ngraosaken boten sekeca utawi asring kasebat dehidrasi. Toya minangka kabetahan pokok tumrap gesangipun manungsa. Mboten wonten tiyang ingkang boten betahaken toya. Wonten papan-papan panggenan ingkang gampil sanget pikantuk toya kagem nyekapi kabetahan gesang padintenan, kados dene olah-olah, siram, nyirami tanduran, ngunjuk lan sapiturutipun. Ananging wonten ugi papan-papan panggenan ingkang toyanipun angel medal. Menawi medal toyanipun nggih namung sekedhik, kados dene ing Palestina ingkang papanipun kathah pasamunan utawi padang gurun. Nalika wonten sumber ingkang saged ngedalaken toya, nggih aji sanget dipun rimati kanthi saestu supados saged nyekapi kabetahan gesang padintenan, dados margining gesang kagem manungsa. Waosan sabda dinten menika ngrembak ugi babagan toya. Ing perikop Yukanan 7 ayat 11 ngantos 12 Gusti Yesus nembe nepangaken sinten to panjenenganipun. Gusti Yesus nepangaken diri kanthi nyebat bilih panjenenganipun menika toya gesang utawi banyu urip. Kasebat toya gesang, awit toya menika saged maringi gesang tumrap sinten kemawon. Gusti Yesus dados margining kesegeran lan gesang tumrap manungsa lan sedaya titah. Sinten kemawon ingkang ngraosaken ngelak, manah ingkang boten jenjem, kedah madosi Gusti Yesus supados saged ngraosaken kesegeran srana manah ingkang kebak ing tentrem rahayu lan boten ngelak malih. Menika saged kelampahan nalika pitados dumateng Gusti Yesus. Toya ingkang tansah mili minangka gambaran kagem nggambaraken Roh Suci ingkang kaparingaken dening Gusti Yesus dumateng para sekabat. Sanadyan rikala semanten Roh Suci menika dereng kaparingaken dumateng para sekabat, awit Gusti Yesus tasih sesarengan kalian piyambakipun, Roh Suci badhe kaparingaken dumateng para sekabat nalika Gusti Yesus sampun sumengka ing swarga. Tuntunan panyuraos kagem kita sedaya, kados pundi gegambaran toya gesang samsaya ngekahaken ing kapitadosan kita bilih ing paringan kesegeran lan gesang, malah kepara ngiyataken kita nglampahi gesang padintenan. Kados pundi kita saged mbudidaya lestantuning toya supados tansah mili satemah kabetahan ingkang pokok menika tansah kacekapan. Sesarengan nyatunggal ing pandonga.
Duh Gusti Yesus toya gesang ingkang dados sumbering kesegeran lan gesang kawula. Kawula ngaturaken panuwun syukur awit panggesangan ingkang tasih kawula lampahi ngantos dumugi ing wanci menika. Kasagetna kawula tansah nglestantunaken toya supados tansah mili minangka sarana kawula nglestantunaken gesang ingkang sampun paduka paringaken dumateng kawula. Amin.